Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ada suara di mana? Mbak, ayo ya. Batuk-batuk ini. Kayak masih ada di kamar. Ini sudah genap ini? Sudah turun semua? Oh belum? Ayo yang masih di kamar ya. Ya ikut ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai Atsaniyah tuh. Betul ya? Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Min fadhailus syiyam. Jadi ini tentang keutamaan berpuasa. Yang kedua, atsaniyatu utawi fadilah kang kaping pindho. Atsaniyatu utawi fadilah kang kaping pindho iku raf'ud darajati, munggahi derajat. Iku raf'ud darajati, munggahi derajat, wa mudha'afatul matsubati, lan tikel matikele pira-pira ganjaran. Wa mudha'afatul matsubati, lan tikel matikele pira-pira ganjaran. Qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu amalin utawi sekabehane amal, kullu amalin utawi sekabehane amale ibni Adam. Ibni Adam di situ ya manusia semuanya. Kullu amali bani Adam utawi sekabehane amali menungso iku yudha'afu den tikel matikelake. Iku yudha'afu den tikel matikelake apa amal al-hasanatu utawi kebagusan. Al-hasanatu utawi kebagusan iku bi asyri amsalihha. Iku bi asyri amsalihha, dan tulis 10 pira-pira padane ila sab'i mi'atin maring 700 dhifin. Ila sab'ati mi'ati dhifin maring 700 tikelan. Qala dawuh sapa Allah azza maha luhur Allah, wa jalla maha agung sapa Allah. Qala Allah azza wa jalla illa shauma angin poso, fa innahu mongko setuhune poso iku li kedua ingsun. Wa ana lan utawi ingsun iku ajzi balesi ingsun bihi kelawan saum. Iku ajzi balesi ingsun bihi kelawan saum. Yada'u mongko ninggal sapa saim. Yada'u ninggal sapa saim ayat seruku ninggal sapa asaimu wong kang poso. Syahwatahu ing kademenane nafsune saim. Syahwatahu ing kademenane nafsune saim. Wa ta'amahu lan panganane saim min ajli krana arahe ingsun. Min ajli krana arahe ingsun. Rawahu riwayatake ikilah hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Yang kedua, jadi fadilahnya apa yang kedua? Yang kedua itu munggahi derajat. Jadi derajatnya menjadi lebih tinggi.
fadilahnya berpuasa. Ganjarannya itu dilipat gandakan, derajatnya lebih tinggi. As-salisatu utawi fadilah kang kaping 3. As-salisatu utawi fadilah kang kaping 3 iku asyamu utawi poso, iku makomun panggonan munifun kang luhur. Iku asyamu utawi poso iku makomun panggonan munifun kang luhur. Wa mansibun lan pangkat. Wa mansibun lan pangkat syarifun kang mulya. Lidzalika karana mengkono asyam. Lidzalika karana mengkono asyam. Adhafahu nyendekake hu ing siam sapa Allah taala ilaihi maring Allah idhafata tashrifin kelawan nyendekake krana mulyaake. Idhafata tashrifin ing dalem nyendekake karena mulyaake, menyandarkan karena memuliakan. Faqala mongko dawuh sapa Allah illa as-shauma angin poso. Fa innahu mongko setuhune saum iku li kedue ingsun. Ma'anna ing dalem sartane ma'annal a'mala ing dalem sartane pira-pira amal as-shalihata kang bagus. Ma'anna ing dalem sartane al-a'mala pira-pira amal as-shalihata kang bagus kullaha ya sekabehane al-a'mal kullaha ya sekabehane al-a'mal iku lillahi kedue Allah taala. Fadallat mongko nuduhake apa hadhil idhofah ikilah penyandaran hadhil idhofah ikilah penyandaran ala tasyrifin ing atase mulyaake khosin kang tertentu utawa khusus. Walil ulama'i kedue maring pira-pira ulama itu kalau dimaknai wong alim, orang yang banyak ilmunya. Walil ulama'i lan iku kedue wong alim akeh fi wajhi dalika ing dalem mengkono wajahe utawa pandangane fi wajhi dalika ing dalem pandangane tasyrifin khasin kembalinya ke depannya ing dalem pandangane tasyrifin khasin aqwalun utawi pira-pira pendapat kullun utawi sekabehane minhum saking ulama iku takallama guneman sapa kullun andauqihi saking penyicipe kullun andauqihi saking penyicipe kullun au fahmihi utawa kefahamane kullun. Faqailun mongko utawi saking kullun mongko pira-pira saking kullun utawi wong kang ngucap. Faqail itu isim fa'il ya, pelaku. Faqailun mongko saking kullun utawi wong kang ngucap Inna syama setuhuni poso iku laisa fihi ora ono iku poso iku laisa ora ono iku fihi ing dalem syam
Iku laisa ora ono iku fihi ing dalam siyam apa haddun bagian. Apa haddun bagian lisoimi ketuwe wong kang poso. Fakana mongko ono apa asyam iku lillahi karena Allah Ta'ala. Iku lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala wahdahu halih apa ya wahdah halih suwijine Allah wahdahu halih suwijine Allah waqailun lan saking kulun utawi wong kang ngucap waqailun lan saking kulun utawi wong kang ngucap inna syama setuhune poso iku laisa ora ono apa asyam minal a'mali iku minal a'mali saking pira-pira amal saking pira-pira amal allati kang yadkhuluha kang mlebu ing amal allati yadkhuluha kang mlebu ing amal apa arya'u riya' li'annahu karena setuhune siyam iku niyat niyat wa imsakun lan ngeker anil mufattirati saking pira-pira perkara kang batalake wa imsakun anil mufattirati lan ngeker saking pira-pira perkara kang batalake fahuwa mongko utawi siyam iku khalisun murni lillahi karena Allah Ta'ala wahdahu halih duwene Allah atau halih suwijine Allah. Jadi hanya atas Allah semata maksudnya begitu. Wa thammatu lan kono-kono panggonan tasrifu siyam wa thammatu lan kono-kono panggonan tasrifu siyam aqwalun utawi pira-pira pendapat ukhra kang liya taraktuha kang ninggal sapa ingsun ing aqwal taraktuha kang ninggal sapa ingsun kembalinya ke aqwal jaufal ihami karena kuatir dan salah cipta khaufal ihami karena kuatir dan salah cipta ausami utawa bosen adanya bosan. Nah, jadi fadilah yang ketiga. Kalau fadilah yang kedua adalah tingginya derajat bagi orang yang sedang berpuasa disertai dengan berlipat gandanya pahala. Kalau yang ketiga, puasa di situ memiliki keluhuran ya, memiliki nilai keluhuran, pangkat yang mulia di sisi Allah tentunya, bukan di sisi manusia ya. Jadi orang yang sedang berpuasa itu memang benar-benar niatnya adalah lillahi ta'ala, bukan untuk niat yang lain, riya ataupun yang lain ya tadi dijelasannya. Karena niatnya adalah lillahi ta'ala, maka di situ puasa memiliki nilai keluhuran atau memiliki nilai kemuliaan ketika niatnya adalah benar-benar lillahi ta'ala. Kemudian ar-rabi'atu utawi fadilah kang kaping 4. Ar-rabi'atu utawi fadilah kang kaping 4 iku al-mala'u. Iku al-mala'u utawi pantan. Iku al-mala'u utawi pantan alladzina kang hum utawi al-mala'u alladzina kang
hum utawi al malau indallahi ing dalem ngersane Allah minal malaikati saking malaikat saking malaikat wa ghairihim lan sakliyane malaikat alaihim ing atase alaihim assalam wa alaihim assalam. Jadi untuk doa yang ditujukan kepada malaikat dan ghairihim. Iku yashumuna padha ngambu sapa al malau. Iku yashumuna padha ngambu sapa al malau khulufa famis shaimi ing ambu bajine tutuke wong kang poso. Iku yashumuna padha ngambu sapa al malau ngambu ing apa khulufa famis shaimi ing ambu bajine tutuke wong kang poso. Ai riha famihi ai tegese riha famihi ambune shaim ambune tutuke shaim atyaba kang luwih wangi min rihil miski tinimbang saking minyak misik. Qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam walladzi demiddat nafsi utawi roh ingsun biyadihi iku biyadihi ing dalem astane alladzi iku biyadihi ing dalem astane alladzi khulufu famis shaimi utawi yakti ambu bajine tutuke wong kang poso iku atyabu luweh wangi indallahi ing dalem mungguhe Allah min rihil miski tinimbang saking ambune minyak misik. Ya, fadilah yang keempat itu adalah ini bagi Allah dan bagi malaikat-malaikat Allah itu senang Allah para malaikatnya itu senang dengan bau enggak sedapnya orang yang sedang berpuasa. Jadi kan memang indallah famu as-shaimi itu atyabu min rihil miski. Jadi bau tidak sedapnya orang yang sedang berpuasa itu lebih wangi dibanding dengan baunya minyak misik. Indallah. Kalau gue sampean gimana? Lebih wangi dari apa? Lebih wangi dari apa? Gak lebih wangi, gak enak kan? Gak enak. Tapi bagi Allah, bagi malaikat-malaikat Allah itu senang. Jadi mereka itu senang membau bau mulutnya orang yang sedang berpuasa. Saking memuliakannya orang yang sedang berpuasa. Jadi para malaikat pun senang tidak ambil sampean. Dengan bau mulut yang tidak enak itu mereka senang. Al-khamisatu utawi fadilah kang kaping 5. Al-khamisatu utawi fadilah kang kaping 5 iku al-malaikatu utawi para malaikat alaihimussalam. Iku yusalluna padha maca selawat sapa malaikat. Iku yusalluna padha maca selawat sapa malaikat ala shaimi ing atase wong kang poso. Wa yastaghfiruna lan nyuwunake ngapura sapa al malaikatu lahu maring
para malaikat itu memintakan ampun untuk sampean-sampean yang sedang berpuasa ini. Juga selalu membacakan sholawat. Sholawat ditujukan kepada para shaim. Jadi meminta sholawat, membacakan sholawat dikhususkan kepada para shaim. Betapa mulianya ya orang yang sedang berpuasa. Jadi kita di bulan Ramadan ini diagungkan sampai seperti itu. Para malaikat pun itu senang dengan mengucapkan sholawat kepada para shaimin, kemudian memintakan ampun kepada Allah atas dosa-dosa kita semua. Rawahu ngriwayatake sapa at-Tirmidzi, Imam Tirmidzi wa ghairuhu lan saliyane Tirmidzi an Ummi Imarah saking Ummi Imarah al-Ansariyah kang bangsa sahabat Ansor. An Ummi Imarah saking Ummi Imarah al-Ansariyah kang bangsa sahabat Ansor radhiyallahu anha. Anna nabiyya ing setuhune Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku dakhala mlebu sapa Nabi alaiha ing atase Imarah fi ghairi syahri Ramadhana ing dalem saliyane bulan Ramadan. Faqaddamat mongko nyuguhake sapa Ummi Imarah ilaihi maring Nabi ta'aman ing panganan. Faqala mongko dawuh sapa Nabi laha maring Ummi Imarah kuli apa itu kuli mangano sira wadon. Faqalat mongko dawuh sapa Ummi Imarah inni utawi ingsun iku shaimatun wong wadon kang poso. Iku shaimatun wong wadon kang poso. Ini shaimah bukan shaimah yang artis itu ya. Itu namanya shaimah itu ahli puasa mungkin ya, doanya orang tuanya jadi ahli puasa itu. Ternyata artis juga ya. Inni shaimatun utawi setuhune ingsun iku shaimatun wong wadon kang poso. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna shaima setuhune wong kang poso iku tusolli maca sholawat alaihi ing atase shaim sapa al malaikatu para malaikat. Idza nalikane ukila den pangan. Indahu den pangan apa ini? To'aman. Ukila den pangan apa to'aman indahu ing dalem sandinge shaim. Hatta yafra'u sehingga rampung sapa kaum ing aklihim. Ini maksudnya gimana nih? Jadi fadilah yang kelima ini adalah pengagungan pada orang yang sedang berpuasa itu digambarkan di sini dengan para malaikat itu semuanya membacakan sholawat. Kepada siapa? Kepada orang yang sedang melakukan ibadah puasa, sekaligus memintakan ampun kepada Allah supaya dosa-dosa orang yang sedang berpuasa ini diampuni oleh Allah. Nah, itu diriwayatkan dalam sebuah hadis. Di sini ada cerita Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di bulan selain Ramadan itu datang kepada si Ummi Imarah ini. Ya, di luar Ramadan ini ya. Nah, kemudian di situ sama Ummi Imarah karena tamu. Jadi seorang tamu itu kan harus dimuliakan.
Jadi ketika ada tamu, apalagi tamunya adalah Rasulullah, maka di situ Umi Imarah bergegas mengambilkan makanan untuk disuguhkan kepada Rasulullah. Nah, ketika disuguhkan kepada Rasulullah, Rasulullah meminta kepada si Umi Imarah supaya makan dulu. Kuli, makanlah. Jadi disuguhi itu tamunya bukan terus ngambil gitu, enggak, disuruh ini tuan rumahnya supaya makan lebih dulu. Kuli, makan dong, panganan gitu ya. Nah, di sini ternyata si Umi Umarah sedang berpuasa. Ini shaimatun. Sesungguhnya saya ini sedang berpuasa. Kemudian Nabi SAW itu berkata kepada si Umi Imarah ini, inna shaimu tusalli alaihi malaikah. Jadi para malaikat itu membacakan sholawat kepada orang yang sedang berpuasa. Jadi dijelaskan di depannya si Umi Imarah seperti itu. Para malaikat itu akan membacakan sholawat kepadamu karena kamu sedang melakukan puasa sampai makanan itu selesai dimakan. Jadi sampai makanan itu selesai dimakan oleh si tamu. Maka selama itu pula malaikat akan membacakan sholawat kepada orang yang sedang berpuasa, orang yang sedang memberikan makanan ini tadi. Jadi tuan rumahnya sedang berpuasa, tuan rumah ngasih makan kepada tamu, tamunya makan, selama memakan itu sampai selesai makan. Nah, selama itu malaikat itu membacakan sholawat kepada si tuan rumah. Itu ya. Betapa mulianya orang berpuasa. Ini bukan hanya puasa Ramadan ini puasa di luar bulan Ramadan. Nah, orang berpuasa itu nggak ada jeleknya sama sekali. Warawalan ngriwayatake sapa Ibnu Majah anna nabiyya setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Bilal inna shaima setuhune wong kang poso iku tusabiha maca tasbih sapa saim bukan fa'ilnya depannya iku tusabiha maca tasbih apa idomuhu pira-pira balunge saim wa tastaghfiru lan nyuwunake ngapura lahu maring saim apa sapa al malaikatu para malaikat ma ing dalem selagine ukila den pangan apa atoam indahu ing dalem soim ing dalem sandinge soim ai tegese madama ing dalem selagine langgeng apa to'am ya yuk kalu den ma'em apa to'am indahu ing dalem sandinge so'im ya. Jadi selama si tamu itu memakan jamuan dari tuan rumahnya, selama itu pula para malaikat membacakan sholawat memintakan ampun kepada si tuan rumah yang sedang melakukan ibadah puasa. Maksudnya as-sadisatu utawi fadilah kang kaping 6. As-sadisatu utawi fadilah kang kaping 6 iku innallaha setuhune Allah azza wa jalla iku yubahi mamerake sapa Allah al malaikata ing pira-pira malaikat bisaimina kelawan wong kang padha poso. Rawa was ngriwayatake sapa Tabrani, Imam Tabrani ngriwayatake ing hadis annan nabiyya setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Iku kala dawuh sapa nabi. Iku kala dawuh sapa nabi. Dawuh ing atakum wis teka ing sira kabeh. Wis teka ing sira kabeh apa Ramadan wulan Ramadan syahrun barakah ya syahru barakatin wulan berkah yalsyakum ngrungkepi yalsyakum ngrungkepi ing sira kabeh sapa Allah fihi ing dalam Ramadan fayunzilu lan nurunake sapa Allah ar-rahmata ing kawelasan wa yahutu lan nglungsur sapa Allah nglebur ya wa yahutu lan nglungsur utawa nglebur sapa Allah al-khotoya ing pira-pira kaluputan wa yastajibu lan nyembadani sapa Allah ad-du'a ing doa wa yubahi lan mamerake sapa Allah bikum kelawan sira kabeh al malaikatahu ing pira-pira malaikate Allah bikum kelawan sira kabeh malaikatahu ing pira-pira malaikate Allah. Itu fadilah yang keenam. Jadi Allah itu saking saking senangnya kepada orang yang berpuasa, kepada shaim, maka di situ Allah itu sampai mamerke gitu. Jadi mamerke diduduhke kepada para malaikat. Ini loh orang-orang yang sedang berpuasa, saking senangnya memuliakan orang yang sedang berpuasa. Jadi diriwayatkan di sini telah datang kepada kalian bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu adalah bulan yang penuh dengan keberkahan. Bulan yang penuh dengan keberkahan, di mana rahmat itu diturunkan, di mana maghfirah itu diberikan, di mana doa itu mudah dikabulkan. Dipamerkan kepada malaikat. Jadi Allah itu saking senangnya, saking memuliakannya kepada para shaimin ya. Jadi malaikat itu dipameri seperti itu ya. Dipameri seperti itu. Jadi betapa mulianya orang yang berpuasa. As-sabi'atu utawi fadilah kang kaping 7. As-sabi'atu utawi fadilah kang kaping 7 iku ikhtisyasu shaimin. Dadi tertentune wong kang padha poso bidukhulil jannati kelawan manjinge swarga, kelawan mlebu swarga ya. Bidukhulil jannati kelawan manjinge swarga min babir royani saking lawangi atau saking pintu ar-rayyan. Rawa usriwayatake sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya ing setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing man utawi sapa wonge iku anfaqo infak sapa man zaujaini ing bondo loro apa itu? Yashfa ila kulli syai' wa yashfa'u min syai'in zaujaini maksudnya di situ bondo loro ya. Jadi man anfaqa zaujaini ay syai'aini min syai'aini man dua hal dari orang aina ukana mimma yunfiku wa qala al-qurmani wa zawj khilaful fard wa kullu wahid minhuma yusamma aidun zawjan. Ya maksudnya di situ adalah ya harta.
zaujaini ing bondo loro fi sabilillahi ing dalem ngluhurake agamane Allah. Fi sabilillahi ing dalem ngluhurake agamane Allah, nudia den undang sapa man min abwabil jannati saking pira-pira lawange swarga. Nudia mongko den undang sapa man min abwabil jannati saking pira-pira lawange swarga. Ya Abdullahi rupani ya Abdullahi he kawulane Allah. Ya Abdullahi he kawulane Allah. Hadza utawi ikilah lawang iku khairun luwih bagus. Faman mongko utawi sapa wonge iku kana ana sapa man iku min ahli sholati saking ahline sholat. Iku min ahli sholati saking ahline sholat. Du'iya mongko den undang sapa man min babi sholati saking lawange sholat. Min babi sholati saking lawange sholat. Waman dan utawi sapa wonge iku kana ana sapa man iku min ahli jihadi saking ahli jihad. Iku min ahli jihadi saking ahli jihad. Du'iya mongko den undang sapa man. Du'iya mongko den undang sapa man min babil jihadi ing saking lawange jihad. Saking lawange jihad. Faman dan utawi sapa wonge iku kana ana sapa man iku min ahli syami saking wong kang ahli poso. Iku min ahli syami saking ahli poso. Du'iya mongko den undang sapa man. Du'iya mongko den undang sapa man min babir rayyani saking lawang rayyan. Saking lawang ar-rayyan. Waman utawi sapa wonge iku kana ana sapa man. Waman utawi sapa wonge iku kana ana sapa man iku min ahli shadaqati. Iku min ahli shadaqati. Wong kang ahli sedekah. Du'iya mongko den undang sapa man iku min babi shadaqati saking lawange sedekah. Faqala mongko dawuh sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dawuh bi abi den tebusi kelawan bapak kula. Iku bi abi den tebusi kelawan bapak kula. Anta utawi sira wa ummi lan ibu kula. Anta utawi sira wa ummi lan ibu kula. Ya Rasulullah Rasul utusane Allah. Ma ora iku alaman ing atase wong du'iya kang den undang sapa man. Ma ora iku alaman ing atase wong du'iya kang den undang sapa man min tilkal abwabi saking mengkono-mengkono pira-pira lawang. Saking mengkono-mengkono pira-pira lawang. Min daruratin utawi saking butuh banget. Min daruratin utawi saking butuh banget. Fahal yud'a mongko apa to? Hal apakah ya? Fahal mongko apa to? Yud'a dan undang. Yud'a dan undang. Sapa ahadun wong siji bintil kal abwabi saking mengkono-mengkono pira-pira lawang kulliha ya sekabehane abwab. Faqala mongko dawuh sapa
bi na'am iyo. Na'am iyo. Iyo apa? Iyo diundang, iyo yud'a itu. Iya yud'a akad atasnya. Na'am ya diundang gitu ya. Warju lan ngarep-ngarep ingsun antakuna ing ento ana sapa sira iku minhum golongane man. Iku minhum golongane man. Jadi fadilah yang ketujuh ini apa? Pengkhususan, ya, pengkhususan kepada orang-orang yang melakukan puasa untuk masuk ke dalam surganya Allah. Jadi ketika mereka itu hendak dimasukkan ke dalam surganya Allah, mereka itu akan melewati pintu khusus. Pintu khusus. Jadi pintu untuk masuk ke surga itu ternyata banyak. Jadi pintu untuk masuk ke dalam surga itu banyak, sesuai dengan apa yang diamalkan pada saat manusia itu hidup. Diriwayatkan di dalam hadis ini bahwa siapa yang nanti menginfakkan hartanya, maka dia akan dipanggil oleh Allah untuk masuk ke surganya Allah melalui pintu-pintu khusus. Pintu-pintu khusus karena kebaikan yang telah mereka lakukan. Apa saja? Nah, orang yang ahli sholat maka akan dipanggil oleh Allah dari pintu sholat. Banyak ya. Banyak pintu, banyak jenis pintu untuk masuk ke surganya Allah. Karek milih berarti kita itu akan masuk ke surga itu lewat pintu mana? Bagi orang yang ahli sholat maka akan dipanggil oleh Allah untuk masuk ke dalam surganya Allah melalui babis sholat, melalui pintu sholat. Dan barang siapa yang suka jihad, jadi yang senang berjihad di jalan Allah, ya, jadi para sahabat-sahabat Rasulullah zaman dulu yang berjihad untuk menegakkan agama Islam, ya dulu kan perang ya. Kalau sekarang kan tidak, jihad tidak dengan menggunakan peperangan, apalagi itu bom bunuh diri itu, gimana itu maksudnya ya. Jadi bunuh diri kok nanti masuk surga itu gimana? Nah, itu pemahaman yang sudah dicuci otaknya gitu ya. Jadi para teroris itu ya, jadi itu kan mengatakan dirinya berjihad gitu ya. Jihad melalui pemahaman mereka begitu ya. Jihad yang keliru. Orang yang ahli jihad maka akan dipanggil oleh Allah untuk masuk ke dalam surga melalui pintu jihad. Dan orang yang melakukan ibadah puasa, jadi ahli puasa, ahli poso, maka nanti akan dipanggil oleh Allah untuk masuk ke dalam surganya Allah melalui pintu puasa juga. Dan orang yang ahli sedekah akan dipanggil oleh Allah melalui pintu sedekah. Lah kita melakukan semuanya, berarti tinggal milih. Sama tinggal milih mana? Milih pintu sedekah, apa milih pintu siam, apa milih pintu jihad gitu ya. Ya. Jadi banyak pintu untuk bisa memasuki surganya Allah sesuai dengan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan selama kita hidup. Ya, seperti itu. Lanjut. Mana? Athaminatu nggih? Iya. Ya, at-taminatu utawi kang kaping 8. At-taminatu utawi kang kaping 8. Fadilah kang kaping 8, fadilah puasa yang ke-8. Apa? Iku farhatus shaimi, bungahake wong kang poso. Bungae wong kang poso. Farha. Iku farhatus shaimi, bungae wong kang poso. Inda fitrihi ing dalem bukane shaim.
Inda fitrihi ing dalem bukane shaim bitaufiri kelawan nyempurnaake. Bitaufiri ajrihi kelawan nyempurnaake ganjarane shaim inda tamami saumihi ing dalem sandinge nyampurnaake posone shaim. Ing dalem sandinge nyampurnaake posone shaim wa salamatihi lan selamate shaim. Wa salamatihi lan selamate shaim ngan qati'in saking begal. Kotek itu apa? Memutus ya, begal di sini. An qati'in saking begal. Ya qata'uhu kang begal sapa kotek ing shaim anhu saking tamami saum. Atasnya anhu saking tamami saum. Wa farhatuhu lan bungae shaim. Wa farhatuhu lan bungae shaim. Inda liqa'i rabbihi ing dalem tatkalane tetemu ing pangerane shaim. Inda liqa'i rabbihi ing dalem tatkalane tetemu ing pangerane shaim. Kama koyok keterangan waroda kang tumeka apa ma fis sahihaini ing dalem hadis loro sahih. Fis sahihaini ing dalem hadis sahih loro yaitu hadisnya Imam Bukhari Muslim. Ani Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu rupane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ing liso ini iku keduwe wong kang poso farhatani utawi kebungahan loro yafrahuhuma kang bungah sapa shaim yafrahuhuma kang bungah sapa shaim kelawan farhatani. Ida rupane tatkalane aftara buka sapa shaim fariha mongko bungah sapa shaim bifitrihi kelawan bukane shaim. Wa ida lan tatkalane laqiya tetemu sapa shaim. Wa ida tatkalane laqiya tetemu sapa shaim rabbahu ing pangerane shaim fariha mongko bungah sapa shaim bisaumihi kelawan sebab posone shaim. Itu ada footnote yang nomor 3 itu. Wa idza laqiya rabbahu fariha bisaumihi ketika bertemu dengan Tuhannya shaim. Maksudnya gimana bertemu dengan Tuhan? Maksudnya qauluhu wa idza laqiya rabbahu fariha bisaumihi ai bijazaihi wa thawabihi. Jadi farhah di sini itu yang dimaksud adalah farhah bertemu dengan Allah, itu maksudnya adalah ganjaran atau balasan dari Allah kepada shaim dan pahala yang didapatkan oleh shaim ya. Jadi bijazaihi wa thawabihi itu maksudnya seperti itu. Jadi bertemu senang bertemu dengan Allah itu adalah bertemu dengan apa yang diganjarkan oleh Allah dan apa yang dibalaskan oleh Allah, artinya ya ganjaran-ganjaran atau pahala-pahala yang diberikan kepada orang yang sedang berpuasa itu. Jadi ada dua kebahagiaan yang dimiliki oleh orang yang sedang melakukan puasa. Kebahagiaan yang pertama adalah senang ketika maghrib berbuka.
Jadi senang yang pertama adalah ketika datangnya waktu berbuka puasa. Seneng apa enggak lah sampean ngikutin lek ngarep-ngarep ra umum. Kalau sudah dengar ting ting ya itu kan seneng ya, segera berbuka ya dengan kurma atau dengan minum air ya. Nah, kebahagiaan yang kedua, bahagia yang kedua ini ketika berjumpa dengan Tuhannya. Berjumpa dengan Tuhannya di sini dijelaskan itu maksudnya adalah senang karena kita memperoleh pahala yang berlipat ganda, pahala yang besar dari Allah karena puasa yang sudah dilakukan dengan niat ikhlas, dengan niat memang benar-benar karena Allah, keimanan kita karena Allah dan mengharapkan ganjaran kemarin itu imanan wa hisaban. Cukup enggak ya waktunya ya? Lanjut? Sudah ya? Pun cukup insyaallah. Ya. Pokoknya rada ngebut ya. Fadhailus syahri Ramadan wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya